takon laire Gatotkaca kuwi dek kapan ana malah aku ngerti. Aku dalang kok takoni Subek. Ayo kapan laire Gatotkaca? Aku ora ngerti lali wong dhek ora ngabari bojo mbokne mlebu bidan ngendi aku ya ora ngerti kok. Lho si Ar ki waktu nglairke ora ngomong kowe. Sapa? Arimbi. Ora ngerti aku wong do meneng-menengan kok ngerti-ngerti wis metu kok. Tak tileki nang rumah sakit ya ora ana. Oh iki nang bidan. Pasien iki saiki gandeng aku kepethuk dalang sing pinter. Gareng kuwi jane anake sapa? Anake Semar. Sing asli. Anake nek cara Yoja Begawan Solontara. Tegese Gandarwa Maya. Anake wong pinter, anake gendruwo. Iki anake gendruwo, ngati-ati. Omong sak omong karo aku ngati-ati. Iki mau ra sida udan sebab apa? Lho. Sampean to? Heeh. Mergo sampean to?